Wak Dim. Ketok no. Buk. Iya. Lemut Dim. Muncul. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow. Spot es krim Pran. Jalan kaki, sepeda ditaruh sana. Jalannya gak kena diliwati sepeda iki. Sulit, tiwas nyurung-nyurung. Kayak ngene iki. Berat to iki. Wong mlaku ae kangelan. Nanti tadi mau mbok ujar-ujarne. Nah iya. Itu nak kurang lemot di serong. Bias. Jauh spotnya. Ngono ngengkel peda dilebok nih rene lho soloke. Itu gue. Iya full sing mancing. Ini mas setengah siji ki lur. Dal awan-awanan. Dalane kalau kebuka ya. Masa? Delokan ta. Oh ngono. Kuwi lho pete. Iya. Mengguri. Ini aku kulino rono. Aduh. Belum pernah kesini saya lur. Baru pertama kali kesini. Masih motor tuh. Kangelan nam wedah dilebokne. Wis ora mampu lak iki. Tuh. Muga-muga spotnya jojis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulur. Hari ini kita bolang lagi ke WKB lur. Pindah spot lagi. Ini nyoba peruntungan di spot ngelundo. Iki petunjuk jalannya. Masanam. Udah luhur, bar luhur iki malan. Bersama Deligi Dimis. Deligi Dimis. Terus to. Aja percaya nek aku sebonyo. Jadi blonyo padahal aku. Suwaduh lur. Spot pari-pari kelep, panggah pari-pari kelep. Wis langsung ini lur. Kita prepare dulu nyoba nanti seperti apa keseruannya di sini. Baru pertama kali kesini saya lur. Spot ngelundo. Oke wis lanjut prepare. Kita sudah sampai spot lur. Hari ini kita nitik ndek pari-pari kelep sini saja, mancing ngeprek lur. Nanti kalau lama nggak ada respon kita baru maju. Mas Dimas di sana. Mas Anam sebelah sana. Kita coba keseruannya di pinggiran sini. Semoga cepat ada respon lur. Untuk lumut ini tadi Mas Anam yang bawa. Lumayan semi kasar. Untuk esen kita tetap memakai desol merah. Untuk link pembelian ada di deskripsi nomor WA nih lur. Oke wis lanjut kita mulai uncal-uncal, mudah-mudahan cepet ada respon nanti lur. Kedina wong lahir 2 kilo ya. Botole lho. Kedina wong lahir 2 kilo ya. Botole. Botole ketok. Mantu mau ngukur waduk iki. Wes ana lokasi kono lho. Aku nanti pas mau nih kono pisan. Iki jane bangun. Lu kayak gitu kok. Lek, gitu. Ini nih, Bu. Kayak itu.
Kuwi, Pak. Wak Dim. Dada-dada ketok ora, Pak? Ketok no. Ketok dada-dada oleh. Tiga jari gemuk. Ngarep kamera. Penglaris. Entek ya. Penglaris. Sorry aku sugane lho ya. Kesuting angke. Ribet di barani bos. Matamu licek uruk kok. Awayu iki. Oh, wah. Ate wingi mau marane telo, ala kamu. Masalahnya terasa mene-mene ya. Kon ngenekne lah. Iwak rong nyari lho Dim. Bangetan. Iwak rong ya nak Dim. Gak layak mbak bu ae. Iwak rong Mbak Dim. Muncul. Kok mau muncul Dim. Ya ngiyawing lah. Dim, gak maju tenan. Dim. Gak maju tenan Dim. Wak karek njumputi lho Dim. Ngono. Oke. Masih tahu ngarekan kancane. Adikmu kuwi wis kok ngarekan. Buktine kan di ngono kita kantor motor belakang ya. Lah iya, buktine kan di kilo. Ya, Buk. Iya. Lemut Dim. Iwak le. Iwak le. Yang ngono lho. Iwak le. 4 jari.
Wis mentas setengah 6 lur. Wis peteng dedet. Ning ndi tase? Lah iya tengah hari wak tak. Tase ning ndi Nam? Kono to? Tambahmu gila. Nyapa? Hotel. Dike ngono gak apa. Wes. Oke. YouTubernya ganti. YouTubernya ganti aku tak cekel kamerane tenang ya. Mendunge peteng dedet lur. Delok. Ya peteng Peteng dedet. Wong dik salen. Ya iki asli YouTuber ya iki lho, Pran. Asline wong iki. Ndak wong kesuwen dik salen kok tak cekel sik bae. Hasilku. Sepil hasilmu. Iki hasilku. Lho, iwak tok. Wes ngono infone. Angel. Budale jam tengah loro mau. Rada angel iwake. Tambahmu nang. Iki wong. Ngene anam kowe disepil to? Heeh, dilebokno tas porong mau. Wah. Kira hasil Mas Anam. Beuh, nderek bebone ngene. Apik lur. Anak patang nyarine. Udah 5 rayu jam setengah loro. Dal tengah loro cik gawe iwak. Alhamdulillah. Ya hasilnya. Ki hasilnya sing di YouTuber diblithuki kancane iki lho gede-gede. Dengan kancane kono pinggir blithuk ya ampun, ya ampun. Wis penting enak iwake. Wis Rencekan Rita. roncekan lipat. Ketok to? Tak. Lah iya. Oke, baik. Nah ya. Paten ya. Oke, dulur. Sampai berjumpa di petualangan saya selanjutnya, dulur. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spot Ngelundo. Salam dulur nganjuk, mancing mania mantap.